konco seneng basa Jawa. Basa Jawa punjering kota kamu. Budayane dilestarekake, bocah dadi wasis lan alus dididik. Sugeng pepanggihan bocah-bocah, ing dina iki kita bakal nyinaoni babagan maca aksara Jawa. Ing minggu wingi awakmu kabeh wis nyinaoni babagan carane nulis aksara Jawa. Awakmu kabeh uga akeh sing wis nggarap poster kang migunakake aksara Jawa. Nah, sadurunge mlebu ning teori maca aksara Jawa, Bu Munti bakale evaluasi garapanmu sing wis kok share ing Instagram kuwi ana sing isih keliru. Salah sawijine yaiku tembung ayu. Tembung ayu iku yen ana ing wiwitan ukara iku akeh sing ditulis ngene iki. Dadi ane migunakake a swara. Nah, tulisan iki salah. Sing salahe ana ning aksara swarane. Tembung ayu kuwi ora perlu migunakake aksara swara. Dadi masih ana aksara a iku ora perlu nggunakne aksara swara. Amarga aksara swara kuwi digunakake kanggo nulis jeneng wong utawa panggonan lan tembung manca. Dadi sakliyane tembung kuwi awujud jeneng wong utawa panggonan utawa tembung manca kuwi ora perlu migunakake aksara swara. Dadi ayu kuwi sing bener tetep migunakake aksara ha. Oh, yo taling tarung, ayu. Banjur sing keloro, sing akeh sing salah yaiku ana ing tembung jaga. Tembung jaga panulisane ing aksara Jawa kuwi hanjaga. Padha karo tembung gambar, hanggambar, mbayar, hambayar. Dadi migunakake aksara ha. Nah, sing kudu mbok eling-eling, amarga tembung hanjaga iki ana aksara na mati ketemu karo aksara j, mula aksara na kuwi bakale dadi aksara nya. Awakmu kudu eling teori iki. Ing piwulangan kepungkur ana paugeran khusus aksara Jawa yaiku yen ana huruf N mati ketemu karo huruf C utawa huruf J, panulisane dadi NY utawa nya. Mula tembung hanjaga kuwi tulisane ha, nya. Nyane dipateni nganggo pasangan aksara ja banjur aksara ga. Nah, kuwi rong tembung sing akeh banget kelirune ning piwulangan kepungkur. Yen wis ngerti, ayo diterusake ana ing carane maca aksara Jawa. Carane maca aksara Jawa kuwi sakjane gampang. Kuncine awakmu kudu gelem jajal lan ora gampang putus asa dhisik. Carane maca aksara Jawa sing nomor 1, wacanen apa anane nganti pungkas ukara. Dadi awakmu wacanen apa anane sik, tulisen piye unine nganti rampung sak ukara. Aja mandeg ing tengah ukara. Amarga aksara Jawa kuwi panulisannya mesti gandeng-gandeng. Dadi tembung siji iso digandeng karo tembung burine. Mula kudu rampung sak ukara dhisik lagi awakmu iso ngerti artine apa. Nomor 2, yen awakmu ketemu karo aksara kang mawa pasangan, dadi yen ana aksara terus ning sisih tengene utawa ning sisih ngisore ana pasangan, kuwi mesti aksara mati.
baleni yen ana aksara kang mawa pasangan, dadi yen ana aksara ning sebelah tengene utawa ning sebelah ngisore ana pasangan, kuwi mesti aksara mati. Tulodo. Ana ukara ngene iki. Ana aksara Jawa kang awujud kaya ngene iki. Nomor 1, awakmu wacana sik apa anane nganti pungkas ukara. Jadi awakmu translate siji-siji aksara mboko aksara nganti rampung teko pungkasan. Dijajal. Iki aksara H. Tulisan sik. Iki aksara ya. Amarga ana taling tarunge dadi yu. Banjur sak mburine tarung iki ana aksara po. Mburine ana aksara do. Banjur mburine ana aksara ngo diparingi cecak dadine ngang. Ana aksara go nganggo taling tarung gu. Banjur ana aksara mo. Tulisan dhisik wae. Mburine aksara mo ana aksara so. Lah aksara so iki ngisore ana pasangane. Iki pasangane. Nah, iki tegese aksara so iki mesti aksara mati. Nah, aksara mati tulisan S. Ngisore iki pasangan apa? Ngisore pasangan aksara ko. Oleh papat oleh layar. Dadi ker. Lah, yen wis rampung sak ukara, iki wis rampung kabeh, awakmu iso ngira-ngira. Iki macane apa? Oh, iki dadi iso dadi A. Dadi ayo padha nganggo masker. Nah, dadi carane maca awakmu kudu gelem teliti siji mboko siji, aksara siji iki apa, iki unine apa nganti entek sak ukara. Yen wis entek sak ukara, awakmu mengko bakal iso ngira-ngira ukara kuwi, kalimat kuwi unine kepriye. Yen awakmu wis ngerti carane maca aksara Jawa, coba wacan iki owahana dadi aksara Latin. Carane kaya mau kae. Awakmu pareng migunakake panduan aksara Jawa kang ana ing pepak. Dadi aksara mboko aksara iki tulisan dhisik apa anane nganti entek sak ukara, tandane ana titik iki. Nah, engko nek wis entek sak ukara, banjur awakmu lagi iso ngira-ngira. Dieling-eling, yen ana aksara sing ketemu ana pasangane ngene iki, iku tandane aksara mati. Dadi iki misalnya aksara so. Terus ana pasangane berarti sone mati dadi S. Macam piturute. Nah, yen ana titik telu iki berarti nggunakne aksara rekan. Wacan iki wacanan gantine nganggo aksara Latin. Yen awakmu kangelan bisa di screenshot, banjur engko iso diartekne siji mboko siji. Yen wis garapen kanthi telitilan bener, banjur kiriman wangsulanmu lumantar WA, kirim ning nomere Bu Munti. Formate ngene. Jadi awakmu engko nulis wangsulan Gladen basa Jawa tanggal 20 Januari 2021, jenengmu, kelasmu, terus wangsulane kalimat mau kuwi unine piye awakmu nulis ning kene. Tuladane kaya ngene iki. Nah, terus dijapri ning Bu Munti. Deadline Gladen iki wangsulanmu tak enteni nganti tanggal 21 Januari 2021 jam 8 bengi. Aja nganti telat supaya nilaimu uga ora kapiran. Bocah-bocah, semono dhisik sing iso tak aturake ngenani carane maca aksara Jawa. Sing baku awakmu kudu gelem latihan, kudu gelem nggarap lan ora gampang nglokro.
Cukup semene, tetep njaga kesarasane awak, ojo lali tetep patuh ing protokol-protokol kesehatan, nggunakake masker, wisuh nganggo sabun, njaga jarak, ngurangi mobilitas, lan ngindari kerumunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.